wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-muhtar wa ala alihi wa ashabihi al-ahyar. Allahumma ja'alna min at-tawwabina wa ja'alna min adh-dhaakirina lahu katsiran. Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman katsiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta waghfir lana maghfiratan min 'indika innaka antal ghafurur rahim. Amma ba'du ya hamratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Malik yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tumadang para alim, para asatidz, lalu para kiai, ikhwan akhwat pengurus yayasan serta bakti pondok pesantren Lawatan Bebes dan Kupi pengurus Yayasan Ma'had Talbiyatul Islamiyah Miftahul Jannah Lawatan Bebes. Dumateng keluarga Bapak Juwarno, monggo langkung rumiyin kita maturakan syukur. Dumateng lersanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala kanthi wasilah datang guru-guru kita rupi syukur kanthi nindakaken amaliyah bulanan inggih menika manakib merupakan paket sing wajib minimal satu bulan satu kali, amalan mingguan minimal satu minggu satu kali. Gal dinten malah lebih apik kota Mantorikok. Lajeng amalan harian arupi zikir minimal 165. Sedaya wau sing boten kenging dipuntilang. Sebab niku pesan sing teng mriku pada dasare mengantarkan doa wonten ing dalam tambah guru kita dengan amalan yang sungguh-sungguh. Beliau menyampaikan untuk bisa tercapai atawi berhasil tegese pun tapi dipun terima amalia tariqah qadiriyah naqsyabandiyah. Nek kita tingali baik wonten Al-Qur'an maupun hadis sing dikemas wonten kitab Miftahus Sudur, niku wong talqin zikir sing asal silsilah sahih niki mbuwe wong awam merupakan suatu hal bonus kebungahan bagi kita. Kebungahan sing kula maksud bonus niku ningali ibadah duwe guru kok nggih pengarep-arepe wau supaya besok dadi sababi oleh kula panjenengan lantaran ngamale pikir niku iso disarengaken tegese manggon nang tempat sing pun sebat Jannatul Na'im. Niki besok dibarengaken. Lah sebab gambaran sing koyo niku mung wong awam seperti kita
nang syurga niku pitu kone nek ningali pinten-pinten daripun Al-Qur'an siji wong sing enten imane. Iman sing wujud dipun lampai kula panjenengan arupi zikir kalimat thayyibah merupakan dasar pondasi. Niki sing kula maksud. Sing pondasi niki kan pun sebab wong sebab oleh kula panjenengan zikir iso dadi ngrasakna wujude wong sing enten tauhide. Kula wangsuli. Wong sing enten tauhide mampu merasakan dirinya dheweke niku duwe pangeran sak liyane Allah mboten enten. Lah sebab nek kula panjenengan belajar ilmu ing dalam Al-Qur'an wong ngrasakna iman niku susah nemen. Perjuangan men wonten imane kali selamat pengakuane pun tampi dening Allah memerlukan siji kudu faham elune lan nomer loro niku wong oleh yakinaken wujud atine sampai merasakan dia punya memiliki itu tauhid yaitu iman maring Allah enten. Nah, saniki koreksi omongan kula niku. Kira-kira nek kula panjenengan iso ngrasakna wujude wong ana imane sing kaya napa? Niki wong ngaji sejengkan ngaji supaya mbok seneng-seneng. Ngaji torekot niku memang harus difahami, diyakini, toli dilakoni. Boten teoritis. Tegese asal untuk pengetahuan boten. Bab niki penting. Dadi nek wonten imane wong mau niku iso ngrasakna enten imane. Nek wis enten rasa koyok niku perasaan niku kula aturaken ngrasakna iman sebab wong ngrasakna niku jeroane atine. Lah niku rasa. Sebab yen ucapan niku mboten dirasakna kok. Jadi yang enten imane sehati, kok ngerasa kena mulane, ngerasa kena anak imane, kok bisa sakit. Dan mulane kalau ini kan tak kek, nopo pun sakit ngerasa kena iman. Nah, ini tuh pertanyaan simple. Pun, yang wong bisa ngerasa kena iman dan hati ini tuh wujud pangerane mung Allah, mboten bisa di otak katik dening setan. Sebab daya kekuatan tahane kemarin bisikane setan mampu dia mengantisipasi. Lah primen carane? Lah niku wau sing kula aturaken. Goleti wal aqdu an sayyidin sahihun arifun billah. Wis ketemu goleti guru sing sahih tur arifum billah wong sing ngerti roh yang gomering Allah paham sedang roh sing jumlah wilayah nanjerone manusia niku pitu sing jumlah roh pitu niku wujudnya nanjerone ngawa niku tertulis roh dengan wujud rasa yaitu ketika mengaku dirinya sing disembah mung Allah niku. Oke, nah niku biasane wong sing durung paham, keder utawi bingung pemahamane. Sebab nek kula panjenengan memperhatikan mengkaji nek wong sing pan entuk ketenangan uripe niku sebab wong sing jerone ana iman. Alladzina amanu wong sing enten imane tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ke wong sing ngendikan ngoten iku Allah yen ana imane jarene Allah tenang uripe. Lah mulane kudu iso ngrasakna. Wis tenang mboten uripe. Advice ya Ustaz. Mbon alhamdulillah. Pisane ora Jawa guyu-guyut to. Amin. Memang
yang saya kita pikir-pikir sing men wong besok dadi batire setan niku dura tau sumeng wis kaya kowe apa maning mati sumeng kowe beli tau sing arane iblis kowe wis polo dadi iblis sawit Nabi Adam kowe sing urip amben aja sejen Nabi Adam wis dingini. Lah niki kira-kira mbah iblis sing waktu niku barengi karo Nabi Adam kali tekan ing panjenengan wujude kaya apa? Tapi mboten bakal teka wong cukup koprane Mbah Wisnu nurut nggawa jendron mesti disino. Niku. Dadi sing makom iman niku sing teka setane niku ukurane pangkat. Mulai makin berat setan. Sebab niku sing dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nalikane pesan wasiat datang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pesan wasiat datang Abu Bakar Siddiq niku wonten pesan datang Abu Bakar Siddiq sing maksude niku wau ngemutaken datang Abu Bakar Siddiq sing dipun maksud ngemutaken ati-ati nek Kanjeng Nabi dawuh datang Pak Siddiq maksude peseneng eten ya Abu Bakrin ai Abu Bakar kaya niku aksiru bila ilaha illallah wal istighfar ana sapa sira ngake-ngakean kalimat maca la ilaha illallah wal istighfar lan njaluk pangapura niku wau pesane Kanjeng Nabi Datuk Bakar Siddiq. Sebab nopo jarene Kanjeng Nabi dawuh pripun? Iya. Kecuali sing dipesen Kanjeng Nabi ngenakna dateng kene. Karepe nopo niku? Wujud oleh gun ngake-ngakeaken. Nah, sebab sing jenenge iblis dawuhe ngaturake berita sampai Kanjeng Nabi midanget ahlak tunas. Setan kowe ngomong nyumpan ngerusak asale niku dumane Nabi Adam medun. Tudal. Aduh, kelo barang ngerinyo nang kene bae. Simpan bodho sapa. Yen iblis juga nang surga sih penghuni surga dulu. Tapi kala-kala ditundung ning Allah gara-gara siji. Kon sujud hormat tahiyat maring Nabi Adam nolak. Berdoa apa? Nyong sujud maring Nabi Adam mulia nyomo. Niku asale mung kaya niku. Diusir sing surga ning neraka. Sampai Allah Taala janji ngoten itu. Nah, ketika dia sudah begitu terjadi prosesi, Nabi Adam mung siji tok sebab temurunan dunya lugune anak arep. Ayo niku anak arep sebab anggen nang swarga gawe ibu Hawa ora bisa nganak nang donya. Ayo niku donak mung repot cukupana apa weh. Terus bijaksana padahal alasane niku ning donya enten masalah sitik. Ayo niku anak ababa aturan aja merek maring buah kunti asale niku bujukan yang iblis kepleset nurut begitu kepleset mbuh sebab apa ini dudu bodoh hari kula sini nikulah manusiawi sehingga ketika terjadi waktu aturan nang suarga ngendikane Allah melarang kepleset sampai pundahar tapi malaikat Jibril ngeraksa jaga maring Nabi Adam. Nabi Adam nuwun sewu niku dilarang dening Allah. Ya Allah, tobat. Tobat. Mulane panjenengan sering wirid ya puji-pujian Rabbana ya Rabbana. Ghalana anfusana
Ketut niku mung kepleset sehingga tangisan mari Gusti Allah wis nganiaya awake tapi durung anjuk weteng niku piyambake niku dicekel ya Allah mohon ampun deleng niku mulane anger panjenengan nang kene ana centile kuwi buah pundi sing waktu didahan ning Nabi Adam durung deleng. Tapi ibu Hawa mbusakin enaknya mbuk beri-beri nganjok weteng stop anjok nang dadadak mulanya beda sebab mbusakin enaknya delek bewar-bewar anjok dadadak mulanya gede sih wong wadon susunnya orang-orang tapi sampai delek wong wadon mesti langat centile orang wadon balik gerayangi yuk beli sih sehingga langat centile nang tenggorokan nang guluknya wong lanang tok. Begitu juga niki mboten porno nerangna ilmu niku sejarahe koyo niku sing koyo niku Kanjeng Nabi pesan licik yang namanya iblis tapi wong nabi diraksa durung nganti tekan mlebu ngendi niku lah saged dijaga diraksa dening Allah lewat nabi elawat malaikat Jibril tangisan doa mari Allah kulon pun salah kusti wisnganiya lolamna amfusana wa illam taufir lana dian penjana mati ngapura boten-boten si syakit ngapura tangisan ratusan tahun doa beliau kepada Allah niku sing jenenge Nabi Adam dan sampe nangger dosa kerasan salah ngakoni dosa boleh niki beda. Wong sing ngrasakna dosa tangisane kaya niku. Lha lamna anfusana nganti yen lha kowe berarti katon men nang arep yen panjenengan mboten ngampunten Gusti. Kula niki minal khosirin golongane wong sing tuna. Kaya niku. Wale alhamdulillah kula panjenengan dibuka hatinya tentang pintu tauhid iso dikenalna sampai penjenengan iso dialap nopo sikolo pangan jenenge tauhid niku nopo sebab pengertian niki aja nganti ora paham sebab sing diarep-arep mati nggawa iman niku atine nek cangkem ora bisa wong cangkem wis roh wis bisa penjenengan aja ngira pokoknya nang ngene wis apal. Ayo ku apa Gusti Allah arane pangerane sifat sing masdib 20 apa wujud tidak kok tapi yang cangkeme yang roe ditakone ora pinter jawab sebab kok fungsine cangkem wis ora bisa ngomong ndarane nang kene apa lah bawa mangerti mboten mboten dening ku anggar panjenengan roe sing apal lah niki pun enten bedane. Sebab ketika orang terjadi prosesi peristiwa yang semacam itu, gambaran-gambaran Al-Qur'an ngata. Sebab apa? Wong sing koyo niku Gusti Allah dawuh walamma yadhulil iman fi qulubikum. Sebab sing jenenge iman kuwi nang ati. Sehingga ati sing kula maksud pusat roh isul jawari. Komandane nang awak menungsa niku siji tok ati panjenengan kumpul koyo niki kula pantakon sebab waras apa duit akeh nyong takon waras liyane sampean sing waras ana bener tole teka ora akeh di sing ora teka karo sing ya rada dudu waras yo. Sebab panjenengan tekan mriki enten komando yaiku ati ngoten niku atine sing dadi komandan sikil mangkat ya kan sabdo pelale ya Allah iya ya makanya dugang selametan wis ngomong Bu kowe nganti semono niku sebab panggilan yang ada di dalam hatinya panggilan yang dari Allah. Berangkat kamu atine niku kedodokan tauhid yen nangga
orang-orang enak sih ya. Kayak Sabtu tau marah ya, Sabtu maning. Biasanya kayak gue gula, betul penjenengan. Menakib tau mana menakib maning. Sinta weman eman orang tekanan beli kira-kira. Niki, niku taya wisape, mong niki ilmu, niku proses sing diaturakan dene Kanjeng Nabi ahlaktun nasi bidunubi wal masyak walamma ra'aitu dhalik ahlaktuhum bil ahwa. Nalika weruh wong maut dirusak manungsa nganggo perkara loro, wujude loro apa? Dosa karo maksiat. Sedangkan dosa karo maksiat warna loro jenise, sing bisa dideleng karo sing ora bisa dideleng. Sing dilakoni jasad nang bangsa dohir maupun sing nang jero ning ati, kuwi kabeh ana maksiate. Mundurane mung maksiat katon mata ora. Iya, tekun bae. Tapi jerone sini masih ada apa masih ada ngati. Lah niki kula wangsuli. Lah niki panjenengan anggere ndeleng niki penyakit ngati ana sanga. Niki penyakit. Coba nomor 1 napa niki penyakit? Suka mencela. Napa? Suka najat baik domong nang maupun ora. Penyakit ini nyajat terus nomor kali menuruti hawa nafsu. Yeah. Niku kabeh sing warna sanga dadi sebab sing tersirat nang tambeh. Rikes mawon jumlahe tak ana sanga. Tapi sing dipesen wau lebih baik bu dari hati yang lah niki. Tegese hati yang suci, nggih matur nuwun. Hati yang suci niki sing kosong bebas dari 9 macam. Wong kayake bae kudune tak jendhasna kok. Engko jajak kok engko belek apethok macam kambe, engko pepok-pepok wong perintahe kudu manake ana kambe. Tapi ora paham jeroane kambe. Coba kula koreksi omongan kula. Kira-kira pun dilakoni, buktikan amal yang muncul dari hati yang suci. Ayo, jawab. Gini ki wong dadi niku lha ngomong bolak-balik bukan klalen. Yo niku. Wong klalenan menungsa niku. Ayo. Ana sing ora sing klalenan ta wong kok itu. Sampeyan kok klalen. Tapi anak lalen apik kok. Kelalen tapi apik. Kelalen yang apa? Lo kan lebih pinter jauh. Lairan. Wong wadon kelalen apik, diparil meneh kemutan kang boboran, memas bobor sing ora sah. Dilalah kelalen. Bisane sampai goyo sih. Sampai wis tau babaran durung. Dereng suka dadi wong lanang. Nuwun sewu mulane bener wong tua. Wong lanang kapan duwe bojo weteman wis tua aja tinggal kaya baik yang ninggal nduk nang waton. Ayo. Disaksikan iku sampai nemane wong wadon. Masya Allah. Sebab logika tanpa kekuasaan Allah tidak mungkin, mustahil. Begitu yang dalane secuil tapi niki tauhid kada tauhid kekuasaan Allah begitu orang gambarannya pun kenapa ya anggar kaya kaya wujud panjing maning bisa orang mungkin sebab apa orang lho kok waktu begitu iya kekuasaan Allah balik nih tauhid nih Allah Akbar iya wis kaya kowe yen muni larane antara mati kaurip bener. Tapi kowe mikir, negerine kumat maning ya. Kowe berarti klalen lagi dibayek lah. Klalen. Tapi memang klalen sing gawe Allah.
dipanggil kayak mutan gambar beri apa apa urapan mana main lah gue saman kutu akan syukur ya bawa matun kelalen mulanya enggak terus ngoleh diulek-ulek kangen lah dibalik ngulek aja main tuh panggil dasarnya kelalenan orang bisa kayak gue kita langkah mau bantun ya anak moga-moga jakrumu Niko, niki sing kula maksud oleh belajar kepada tauhid. Inti sing kula aturaken hati kula wau merasakan sebab pesan guru kita Basepo. Ya, buktikan kapan wis bisa membuktikan ngrasakna. Oh ya niku. Lah saniki pertanyaan di dalam tambih sing kula aturaken pitakonane. Wis muncul yen pan berbuat baik sing ati sing suci tegese pertimbangane ora ana penyakit. Tapi yen mone nyemang ora teka ora enak ya wong jare tangga ape perlek. Jare sampean kowe ati bersih apa ora? Nah, nek iso jawab tok, tapi gua ngarepan berbuat oh ya. Niku lah niki sing dadekna tenang kaya niku komandone iman. Sebab dia tidak tertutup hijab namanya. Mulane niku ngilangna niki alate wisana gamane zikir. Ning sing dan ana males ana apa? Aku lagi nambut buta bisa para balik lah ya sampean kudu golek di sebab kenapa nambut duk bisa barang nang ora bisa. Sing gawe ora bisa apa? Niku kudu diselesaikan aja di tenang nang mendel. Niku carane kaya niku. Lah niki gambarane kaya niku. Sebab apa? Ketika Rasulullah pesan dengan Abu Bakar Siddiq muncul yang disebut ahlaktun nasib itu nubwal maksia walamma ra'aitu dhalik nalikane wong mau diwain apa baik perkara dosa iso jaga jiu mau wong ustad dawane jiu kobloknya setane mesti diajar nih komandane kon bling ati kenang ustad tuh diwain jiu goblok nih setan lah situ pun ben iya jiu ngerti barang dosa lagi jebule sing kaya niku setane apa yen ana setan goblok sih saiki digonyomi durasana oh pinter-pinter kabeh saiki setan wah jaman lagi nasional itu dari setan goblok oh yo niku lah niku cerdik cerdik licik niku setan ilmu hebat anggaran wong goro, ana wong guru marai goro belisin goro karangannya dewek kok ya berarti cerdas orang sanggup guru bisa niko hal singgoyok niku pesan emen senjata yang paling ampuh wau ngendikane Kanjeng Nabi walamma ra'aitu dzalik yen weruh wong mau ora iso digoda dibisiki apa saja yen Nabi Adam ta langsung malaikat Jibril memberi kabar oleh kita kita kira-kira malaikat Jibril kok kayaning Nabi Adam Allahu Akbar. Jadi ini ketika terjadi prosesi orang di oleh setan itu si jiwa syariat setan be mati apa maneng mati sumung be ora waras terus wis kaya aku setan be tau ngantuk si ngantuk wong bilang ada wong ngantuk aja di bayi itu emang yang setan saya wong ngantuk jawabnya kaya kowe jadi ini ngantuk menungsa si orang ngantuk ya setan anggar setan ngantuk ana wong aja ora bisa nguyui mata ulane ora tau ngantuk ganyam yo setan ngantuk iya mulane melek terus ndi ya wong sing ngajine lah mulane anggar digawa ngaji merem to lelet ki aja dipai to lagi duyu ini setan ora ya nego mulai ketika getuni iblis bisik maring Nabi Adam kepleset tapi wong malaikat Jibril dawe Allah gondelina kan bisa nih Adam kaya kan terus medun anggar kita
Begitu kesandingnya Allah maring Nabi Adam nang suarga direksa, lah kita juga bisa. Kaya niku, yaiku guru sing ngisi. Malaikat Jibril niku hakikate perintah dari Allah. Karena tauhidnya beliau Nabi Adam itu beket dengan Allah. Kerasa salah. Lolamna angkusana. Merasa dirinya dengan Allah. Cerita hatinya walaupun ngane ayah Gusti. Lah saiki gambarane ceritane Nabi Adam koyo niku njaluk pangapura ngane ayah wake sebab kepleset. Lah kita pilih ngoten niku lho. Yen wis koyo niku Gusti Allah ngelingna ya niki dijaga dening Allah Nabi Adam. Wujude malaikat Jibril mulane kita ben senjata. Apa wujudnya? Sing Allah janjikan datang kanjeng Nabi berita niku wau disebarkan dematang kita namine hadis kunci betul tercetak dalam Al-Quran tapi ngendikane Allah namine hadis kunci yen dawuh Allah sing tercetak kumpulaken dari Quran dan niki Quran wahyu lan niku ngendikane Allah la ilaha illallah hisni wa man dakhala hisni faqad umina min adabi. Sehingga ketika dari terjadi proses ngendikane Allah niku kanjeng Nabi bunga bangga. La ilaha illallah benteng tameng. Sapa wonge sing ditameng? Ayo niku kalimat la wahisne wa man dakhala sapa wonge sing mlebu maring bentenge ingsun. Maksudnya kalimat la ilaha illallah. Niku wa faqad umina teman-teman pan diamanaken. Sapa adabi adabe ingsun siksa Allah. Yen siksane Allah ora iso mlayu ning endi ora bisa. Yen diancam nang Brebes mlayu Jakarta bukan ora konangan. Tapi yen diancam dening Allah pantayu ngendi Amerika? Wong nang luangan be kecandha. Umpetan durung kecandha dari prime. Sampai umpetan kali durung yo. Mesti kecandha darane ora. Ya sehingga ceritane niku wau. Jam dadi niku lha ngomong ana kejadian riwayat. Riwayate ngeten jamane Nabi Musa niku enten setunggaling sahabat wong meprek karo Nabi Musa. Lah niku ketamonan karo malaikat Israil. Sampeyan wis tau durung ketamonan? Wong Israil tekane saumur sepisan. Lah niki ditamoni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mane? Monggo. Saking pundi? Saking alam malakut. Alam malakut. Malaikat. Oke. Sinten namine? Nami kula Malaikat Mikail. Piyambak. Waduh. Israil sing tukang jemput nyawa Israil nuwun sewu namine kula Israil sing tukang jemput nyawa nggih. Oh agorum tok payah jare wong apa Israil kuwi tekane saumur sapisan kok kene lha kok jemput nyawa dimanggak-manggak wedo wong malaikat ora doyan ngene. Kira-kira niki suguhane perlu nopo nggih kula dateng peno mboten dahar mboten niku ora perlu kula utang sare kula mung kepeng ketemu to lho litune mboten nenten alhamdulillah mboten badhe jabut mboten wah bunga lah niki kula nate mau riwayat zamane Nabi Musa enten seorang sahabat Nabi Musa kaya barang pan pamit emang ero nuwun sewu pangapunten malaikat nopo yen panjenengan mriki namung silaturahmi mung kepanggih alhamdulillah tapi setunggal mawon kula taken nopo panjenengan jabute kula apa kaya niku pripun artine tekane mene karo panjabut niku kapan niku kula boten saged jawab urusane Allah. Suwe mboten
mboten paham niku urusane Gusti Allah. Allahu Akbar. Wis, nuwun sewu kula pamit. Wis ilang. Saking ora srantane kepengin cerita wadul maring Nabi Musa. Golek to esuk-esuk temu. Cerita Nabi Musa kok sewu kula wonten ketemu nang malaikat. Wis kok mau nggih. Allah, tapi malaikat siapa? Niku sing kula bingung rundeng. Isra'il mboten apa jabut. Ceritanya mboten jabut. Kursi silaturahmi tok. Ngoten. Lah terus pripun? Ya pun pamit. Tapi setunggal kula sing takan mboten walet. Mboten walet Jawa Petro sing kapan meneh-meneh panjabut kula ora warham niku urusan Allah. Tapi kalau pikir-pikir jare kok merkaya kaya orang suwe 40 dina. Ya. Ayane ku jare wong tua. Berita kaya niku 40 dina paling suwe mumpung durung 40 dina. Nyong pandunga wong werung main nyong nang kene tak lunga. Endang godam men ora ketemu. Uteke cerdas nemen ge wong. Ya, tapi bodoh. Cerdas tapi goblok. Ceritane ngomong wis kaya kepragat karo Nabi Musa. Nabi Musa, tolong kula nyilih sajadah ya. Sampean kan hebat, sajadah bisa mabur kaya ladin. Kula nyambut niku. Pan go apa? Kula badhe lunga. Men pilih mangke Israil mriki mboten kepanggih. Kaya niku ceritane. Wah, wis Nabi Musa mesem-mesem, on model-model toh. Ya wis cilik sa gelar pripun iki hari ngeslah pripun. Oh. Nyilik takon ana. Geblek nganggo tangan tengen. Ya, terus anggar badhe mandeg kiwa. Goblok. Lah anggar minggir. Mixer bohonge. Wis komplit pinter mangkat. Loh, karo nunggang sajadah, ilem-ilem, kira-kira sing sepi nanti ya. Wah, kita rame, bukan takon-takon malaikat, wis tak lurusin nang tengah alas, boy. Sepi nyenyet, alas. Lah, kira-kira ini anggar menek, dia beli merobong alas sih, peteng gedeg. Sing ditakoni siapa? Ah, ngerpan maliman itu kok takon-takon. Akhirnya nang alas digebyol goman. Nah, kena kene dian ya wis slamet ora bisa ketemu goleti malaikat. Begitu medhun perek-perek pan ngedhe, malaikat iso nak piye wonge mati kon. Runtuh ngedhi senten sampean nyong malaikat Israil wis ora bisa ngomong. Niki ceritane nang kitab Dhaqaiqul Akhbar. Niku pegawean sing kaya niku malaikat Israil wis laka gurune tapi apa. Mulane mblayungan di bae tanahe niku sing panggo mendhem wis ana catetane kaya ndarani primiti. Niku lah. Nah, yen wis kaya niku prosesi tugas-tugas sing malaikat lan ugi kita memahami mengko tersentuh. Mulane pun kaya niku dawuh pun Gusti Allah wau nang hadis qudsi ngendikane dipun ati-ati. Walamma raaitu dzalik ahlaktuhum bil ahwa. Nalikane wong wis bisa ngreksa awake saking perkara dosa lan maksiat, maka Allah pindah strategi ahlaktuhum bil ahwa. Sing jeroan. Nah niki penyakit sing nang kriki niki. Mulane strategi bimen menghilangkan itu. Balik maring dawuh pekanjang Nabi. Aya niku apa pesane pengertian niku ora sebatas oleh kula panjenengan ing dalam oleh godha di bentenge wong sing slamet. Sehingga nalikane kaya niku wau malaikat Israil wis ora mampu sebab ana riwayat maning niku panjabutnya apa bisa. Ya sing mbun-bunan angel. Dadange ora bisa. Ayo kene iso digrayangi cangkem angel nganti tekan maring trapakan
Israel bisa jebut enten riwayat kaya niku nang kitab Taqwa'ul Akhbar. Sehingga ketika prosesi penjabutan niku pinten-pinten nikai orang iso begitu angel nemen kula panjenengan malaikat Israel nyerah wah wis lapor bae wis mari Gusti Allah lapor. Kenapa? Nengke Gusti, enten setunggalin kawulane panjenengan badhe tak jabut tangi lemah. Wonten sing madang-madang. Lah niku wae sebab enten dasar hadis. Sapa wong yang mlebu ning bentenge ingsun tegese la ilallah. Sinten sing itu yang mlebu ning bentenge wong sing oleh dikir ucapane wau dawam sidri ikhlas. Niki mlebu ning bentenge Gusti Allah. Sebab apa? Walaupun panjenengan dijabut dening Israel, munggari roetok diantarkan nganti tekan kembali maring Allah. Niki ruhnya ada tulisan La ilaha illallah. Mulane dirasakna. Sebab niku proses ketika orang mengalami zikir dalam rangka untuk bisa berjumpa dengan Allah. Sehingga ketika dirasakan La supaya ngadang-ngadangi rasa neng roh niku bukan apa-apa Allah Ta'ala nitin oh iya iya sehingga kone inna ibadi laisa laka alaihim sultan setan uji anak tulisannya rambu-rambu itu dijamin oleh Allah aman kewam boro-boro pan ma'arek atau bewis panas melalui kecara tembang nang kaset cerbonon panas panas kaya gue ya. Bukan awalnya ngomong nembangnya apa diwacak nakal hupan anu ya kayak tarling wonten iya nyora palet-palet tapi mana wong ditawili kan mau dipanas-panas niki sing koyo niku wau oleh Gusti Allah jamin wong sing no ahlak tuhum bil awa wala maraitu zalik nalikane weruh koyo niku koyok niku wong gratis dan strategi. Nah, wong yahsabuna walahum muhtadun. Lah ki jeroan sing dicer. Tapi kalau dia jeroannya itu ada tulisannya lillah, wujude tulisan nang roh niku waktu zikir jahat dirasakna. La ilaha nengen illallah dirasakna seluruh tubuh. Kaya niku hatta ta'athara bi kharatihi yahbasu ila suwaidil qalb manti rasane niku wau pas illallah nang telenge maring ati kedung lha niki pas Allah nang kono saliyane awit telak niku enten dadi roh sinang menungsa nang awake kita sore sikil aja bun-bunan niku enten roh lha niku wilayah napi tuk zikir la ilallah itu dirasakan oleh seluruh roh hatta ya ta'atharo hingga rasanya niku panas. Nah yen wis kaya niku zikir lah panasnya niku terakhir illallah lah niki wau muhayyat qalbi urip nyala nyala ning kalimat tauhid dirahasiakna bagi wong sing enten pitulunge Allah kerasa oh Allah mulane nyentuh nangkriki hatta ya ta'athara bi hararatihi nganti rasane panas fi jami'il fasidati mari sekabane bagian roh sing rusak nang awake apa sing rusak kowe werna sanga nang ati tejen nafsu lawawa sing nang latifatu nafsi niki enten mani penyakit nang utek ya niki jumlah sing werna sangat ditambah nang angen-angen iki utek. Nang utek niki. Nomor 6, jumlahe 7 berarti 16. Niku dipelajari kula rinate ndamel diagram niku nggih. Kaya niki niku dipelajari aja ngotong-tonan. Sebab engko wilayahe bentuk nafsi lek nah, nang sing bundaran abang niki tak tandane maksude napa? Niki sing dadi sumbere maring wong disiksa nang kene. Lah kalih wae sebabe apa? Niki wau penyakit yang 9.
Sehingga ketika wong sing ana tauhide seluruh tubuh dengan tulisan kalimat tauhid, lah niki wau sing disebut nang hadis kuti. Wong sing khisni la ilaha khisni. Lah wau man dakhala mlebu niku wau ngrasakna. Wa man dakhala lan sapa wong sing mlebu khisni maring bentenge ingsun sebab sing mlebu kalimat tauhid dirasakna lagi arane wong sing dakhala khisni masuk ke wilayah benteng. Kaya niku. Yen wis kaya niku, la ilallah niku dadine panas ya. Sebab panggonane panjenengan nang jero isine iblis setan. Ketika tarung kalimat tauhid, blayu setane mulane panas. Bekas sek maring setan ketika dihancurkan dengan kalimat tauhid. Loh, ki jero setan sing wis padha netes ngendhog mipil. Hingga menurut Imam Ghazali juga memberikan penjelasan. Imam Ghazali juga merasa kena tak pikir-pikir. Panas buka. Berarti jerone ana set. Ya wong manusa. Mung beliau ngerti ilmune dilakoni hingga dipun sebat jebule rahasiane gede wong tarekat niku Imam Ghazali. Sing diaturaken ning dawuh Imam Ghazali, wow. Inna khosa fi hadhihi tariqati. Secara spesifik Imam Ghazali dawuh rahasia yang paling rahasia. Tarekat ilmu ini wis lah mamane. Nyong ilmu syariat wis dadi hujjatul Islam, tapi belajar ilmu tarekat baru saya rasakan ke Imam Ghazali. Mula sebut spesifik khos khusus. Lebih dari itu khususil khusus. Mulane inna akhoso isim afdal sak temene sing luwih spesifik. Kaya niku nang tarekat apa? Wow. Orang mau ngilmu netok, tapi si paling hebat dirasa kenang. Mulane kalau takong, rasane wong ana imane kerasa Imam Ghazali. Nah enak. Yen wis kerasa kaya niku iman dirasa kenang. Wow, dawe Gusti Allah alladzina amanu tatmainu qulubuhum. Ciri ada iman tenang. Lah seki bisa nggo ngoreksi, bisa nggo milang-milang. Bisa untuk mengevaluasi kira-kira yang kalau panjangan tahun wis tenang angger urung jawabe berarti imane durung primen wong gampang wis diwen gamane kok pada sing dilakoni kula diapa-apa mau basepu kanjeng saya sami mboten sejen la ilallah niku mulane kula kan sanjang. Bagi seperti kita orang awam niku enak wis diolim pitulung ditalke sebab ora saben wong wong ana ilmune kadang-kadang ngadirna ilmu nek mulane orang sudah kepilih kerekan wong sing disebut aulia niki lah cirine. Nah ketika ditemukan ruhnya dengan seorang musyid sebab apa wali hadza sing koyo niku wong guru di sana dijelaskan sebab apa isnad anda oleh kula panjenengan wong munggah tekaning Kanjeng Nabi roe. Mulai tempripun sebab sing pun kaya niku mam. Terjadi proses dikir bisa ngrasakna sebab wau berkah. Diisi berarti sing ngucur. Lah ngrasakna iya. Nah, mulane wau kita beruntung mulane dirawat aja diremehna. Allahu Akbar niku. Yen wis koyo niku panjenengan wis insyaallah. Yen wis koyo niku mboten enten kula panjenengan sing dirung sepi. Rusuk metu sing ngendi wong Allah taala wong sing diandelna sugih nemen. Ya sing duwe swarga kenapa repot? Ya niku. Sehingga yen wis koyo niku wau Allah subhanahu ta Allah subhanahu wa taala pun janjekna. Wow, kalau wangsul dani wong sing ditamoni malaikat Israel panjabut angel men terus priben laporane malaikat jeneng Gusti Allah ana wong panjabut angel report sebab jerone ana sing ngadang-ngadangi la ilallah sing trapakan ora kepuh angel wis akhire nyerah wis lapor. Oh kon mikir lagi manjing salam beli mboten badhe terus tak jawab ya bener. Bener, wis kaya apa garis lonong jabut, enggak, ya bener. Wis,
kekon balik maning gawe surat enyong. Gawe surat. Wong kon mau itu kamu mau nopan jebut ya benerannya jebut paksa. Maling yo. Enda terhormat, Pak Koy yang terhormat, saudara Fulan, berarti terhormat. Gawa surat barang diwaca dening malaikat. Pentol maning yang beli tahu disurati. Ya piano wong disurati gawa undangan itu Gusti Allah harap kamu datang. Tertanda Allah. Wonge maca. Pun sampean aja urusan nyong tak mana dhewek, ora usah dijemput primen tole. Amir wong ngene undangan dijemput paksa apa ora? Oh, ana. Sing jemput paksa ta wong korupsi jemput paksa. Amir terhormat. Lah sebab wis terhormat niku wau. Yen wis koyo niku wau terus langsung. Dadi mulane ora kerasa apa-apa wong ora dijawut metu dhewek sih. Wow, inilah yang terhormat orang yang terhormat. Langsung kau surat mon siapa mesti anda yang terhormat. Apa lagi yang terhormat? Berarti orang terhormat penjenengan angger roh anak tulisane. Allahumma. Begitu tanda tangan Gus Wong mau walos. Jadi orang terasa dijabut. Wong ucul dewe. Wong sing ngulem sing ngundang Gusti Allah. Sipan apa man? Kenyong panolehin hadiah kenten kon. Dadi ora kerasa mati. Los ketemu karo Allah sing ngundang. Niku nang pun aneh ngoten niku selawase. Niku wong sing kaya niki lamunane monggo balik. Emen kula panen dadi wong yang terhormat. Oleh Allah niki belajar rohnya dirasakan ngrohe mulai saiki panjenengan iso ngrasakna ala bidzikrillah tatmainul qulub eling-eling emot sak temene dzikir paling Allah wong sing ngaku iman iku dadi sebab alayem tenang uripe. Ora lah niki ayat iki kan nuduh akeh ya mulane Israil gagian bae lapor kan gara-gara la ilaha illallah. Itu mulanya monggo wasilai kulo bangan kanthi manakib niki merupakan suatu rangkaian sing dadi sebab mukbasatun miskatin nubuat kecepretan soko oleh kacaneng para nabi kaya kecepretan kanjeng syekh mukjizate nabi niku gambarane kaya niku mugi-mugi Allah paling kegiatan lahiran batin dalam belajar dikir terutama sing sawet latihan riyadhah niku lintune bukan panyusul niku lah sebab men dadi sebab riyadhah niku kebuka hijab sing nutup sulit niku lah insyaallah mugi-mugi dadi Allah taala maringi pitulung pangapunten wallahu ma'a fil kelakuan mintori. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad.